mekaten para rawuh panjenengan sampun mirsani tari Gandrung Banyuwangi asale saka Banyuwangi sing nari-lari keluarga besar Riok Setia Kawan Bapak Jai saka Kali Pipi nggih. Sadereng wiwit nadi cilik-cilik mirsani tari rampak barong para rawuh panjenengan keluarga mirsani selingan saking keluarga besar Riok Setia Kawan happy so happy sesarengan can macanan Prabu Singa Barong ugi sang anoman para wadya bololan disponsori Mama Jambrut tinggalane Mbah Wirya jagan jaran kecak Kali Pipi nggih uga sesarengan ingkang kondang teng Banyuwangi artis kendang kempul senian iku Mbak Sumiati Mas Joko Bapak Jai teng dalemipun Bapak Steko dogekaken kendang kempul Gandrung saka Kali Pipi nggih menika Mbak Sumi Atai sugeng dalu para rawuh sugeng amirsani yo Dok mama kemoya dok sing kulon kurang ora yo sesarengan can macanan Prabu Singa Barong sang anoman para wadya bala ugi sesarengan Mama Jambrut di mana kamu dong
Nggih, ugi sesarengan ingkang kondang teng Banyuwangi artis kendang kempul jaman biyen Cak Mol, Mbak Sumiati. Nggih, Bapak Jai beto tari gandrung saka Kali BP. Mbak Sumiati ai. Iya, joget sing lena Mbak Sumi, nggih. Mari ini lena disangoni nang Mas Amang kalian Mama Jambrun nggih. Mbanjen kancane kabeh nggih. Biar tambah gayeng tambah semarak can macanan nggih disukani gending-gending nggih monggo ditumpakna putu wayah Bapak Suteko ditumpakna can macanan sing tenganiku nggih monggo sesarengan ponak-ponakanipun kalian kalau sukani gending Wali Songo Mbak Feni ya yo ja. Allahumma sholli ala Muhammad sholli alaihi ja. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Ya Rasulullah salamun alaihi kali-kali. Ya Rabbi asyadi wa daroji atfatayaji ratalami ya oelaju diwal karobi diwal karobi.
songo nggih pambukane gending teng wontene can macanan sesarengan para wadya bola ditambahi sak lagu mama paling saya diksikani gending napa napa niki wonten pamundutan saking Mbak Wisnu mbok Mbak nggih Mas Wisnu sing duwe pom ning Karangsari sake gending gaya merot lamunan nggih niki sing seneng teng golongane Mbak Erika Mas Wisnu ya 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 yo ja Sleep.
ati sliramu kang dadi lamunan nggih pamudutan gending saking Mas Wisnu nggih menika gending terlahir teng wadane Can Macanan nggih. Amargi waktu sampun cukup biar tambah gayeng tambah meriah. Tolong happy so happy dikenal nonang dulur-dulur masyarakat dusun Tanggung Mas nggih tapi saderengipun dikenalaken. Monggo Can Macanan sesarengan Sang Anoman Marawati Apala Mama Jamrut sesarangan Mbak Sumi Sumi Vicky ayo goyang sing enak Mbak Sumi Bali Bali nang panggonane tak jalan gede bar jabar matura datos awas ayo alon alon macane alon yo nak ayo sang singo barong alon hei aon hei aon hei oa hei aon hei oa hei aon hei oa hei lo sa ayo ayo la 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 yes ayo gandrunge aduh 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 awas awas oh hey aduh aduh golo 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 aduh Pak Jai wis nemu ae. Ya Allah, sik buru Pak Jai nekakno ana artise barang. Artise ana 5. Yong sing ding jaba ana Can Macanan, ana Singo Barong, ya ana tek ketekane. Lek jari durone tang ketangan. Yo, wis ana sing duwe lambe miring jenenge Mama Jambrut. Si ana maning. Gawe kuluk gandrung lek di Banyuwangi ana Sumiati sing kondang ya lek reog setia kawan yo kok nemu ae Imam Bonjol iki ana maneng sing gawe kuluk jenenge Sumi Sumi Vicky sik buru wis kuwatir pola pola yen wong mangan aku ndak wani yo wis aku jajal tak kenal lo yang derek-derek tanggung terutama yang Mas Amang yang dia amang kira kau dah ketok belas nyelempit tok paling amang iya Jol hah mang ngkwai mang anon dia amang re tuh oke aku tak kenal no artis sing nomor si GDC jajal sing paling lemu sing montok sing bahenol hai sayangku yang cantik mas aduh mas Jaka iya sayang hey. Ayo goyang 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 saya goyang, goyang ya jangan sembunyi goyang hei aduh awas ho ah ho hei aduh hei hei endi yang di Mas Eko Mas Eko
Sing ayo. Mas Eko. Eh, bojone. Aku gak iso lho bulanku apa? Bojone kate tiru-tiru ngono jane. Gantine awakmu mumben iki. Eh, opo wae teng itu niku. Lah ya iku. Yong, iku sing buri, Pak. Jajal sing ngarep sik, Nduk. Ayo, Nduk. Sing ngarep. Yo. Melu ya. Aduh, hei, betul. Ah. Eh, kene. Ayo melu. Apane? Rungokno. Apa, Mas? Awas yo. Iki terutama yo, ibu-ibu umbak-umbake aja sampai tiru-tiru koyo ngene. Coplok nek sampai tiru-tiru koyo ngene. Yo, oke gendokku sing ayu. Iya, Mas Joko. Coba salam dulu sama Deres. Hai, selamat malam. Hai, Besti. Hai, Bocil. Oh, sari itu gedak. Halo, Besti. Oh, si itu Rondo. Hah? Bocil. Rondo kok sari itu gedak. Hai. Itu. Rondo noning sari gedangan. Bahaya ini. Tidak bahaya. Sangat bahaya, Mas Joko. Oke, langsung saja perkenalkan siapa punya nama dong. Nama aku Tamas. Iya, saya. Nama aku Mete Yuliana, Mas. Aduh, kok cantik banget saya. Iya, Mas Jaka. Oh, Meti. Apa aja omong-omong mie, omi. Terima no sogol lah. Oh, oke, okay, alamat rumahnya, Dok. Biasa, Mas. Iya, Tanggung saya. Tercinta. Hah? Tanggung. Oh, Tanggung ini. Ini iya, Tanggung ini Mas Amang. Sing duwe. Mas Amang. Nggak munggu, munggah, rek. Munggah. Aduh, kawasan kuning. Iya, kuning. Aduh, kuning kok kering. Laku, eh, aduh keringetan. Duh, duh. Kok sampai keringetan? Bahaya iku. Aduh. Oke, ayo tanggung sing duwe paket, yo, super Mas. Paket. Aduh. Hi. Oh, hey. Hey. Aduh bapak loso tutuk gini. Nanti ibu mang. Es krim. Bu. Bu. Aduh ibu barang diceluk. Ya. Catam, catam. Nah, catam. Catam. Munggah sampe napa ndak. Ya wakil bojone wis. Rungono. Apa? Ojo sini-sini apa. Nggak sini-sini kok. Eh rungono. Apa? Ojo catatok sing diceluk. Sapa? Bapak ini amang pisan. Perwakilan wis. Menisan wis. Yong. Aduh bapak ini amang guyudok. Halo. Halo. Halo bro. Aduh ya bro bahaya lek koyo ngene iki bro. Ayo toto endi sik bro wis. Alamat rumahnya sing duwe pakel sumber ya. Iya Mas. Nah, pekerjaannya Nduk. Biasa Mas. Apa sayang? Ngoli. Ngoli apa sayang? Ya nek ana tanggapan-tanggapan nek preyo ngrempes awak iki. Apa kata tuan? You boys, hey, krepes yo. Iki siapa sih dua apa iki yo? Apa jadi yo? Basobur. Krepes iki kon. Oh, golong-golongan itu kan. Apa bertahun oleh gula? Yo, oleh gula tok. Jadi, oh non umi. Mi, neng di umi rek. Umi sobor. Umi gara... nono ketok blek. Hey, ayo. Gara-gara krepes umi dijeluk pisan. Mi, beri dia mi. Neng di umi boys. Yang di mi. Mole. Oh rek. Mole umi rek. Cece, iki sopo iki? Loh, iki bane Amang. Hah? Iki. Iki? Iya. Aduh, kok ayu temen rek? Kari ha? Adekne ibune Amang dono metu, Cak Suki. Ah! Suki! Cak Suki! Iya! Nanti Suki ilang rek. Dono Suki rek. Ah. Aduh. Ambe bojone, sepil dong bojonya Suki. Sepil, sepil, sepil. Aduh, ih. Yong. Ya, matur sembahun, Mbak. Suwun ya, Mbak. Ndak jaluk lagu, Mbak. Ndak jaluk lagu, Mbak. Oh, ndak. Aduh, sing nyanyi polae meti dhewe jare. Nah, oke, langsung kembali ke tempat saya. Oke, Mas Joko. Oke. Coba yang nomor 2 maju ke depan dong. Mas Joko. Hei, sayang, Mas. Barok sae. Tak suwun. Ndak. Aduh. Hei. Hei. Judange dawa. Goyang, goyang, goyang. Yang sang
bang yong tu ciri. Ling ling bang yong tu ciro. Aduh kong yang seng yong ye pan hong se pan hong le yang le yong hong le yang le yong ciri. Ha eh cha cha. Jaka apa? Ndas iki lho cek-cek. Lah kok ndas barang? Ndas saepul Jaka. Aduh, Bu. Ndas saepul. Ndas saepul ono mburi mbok jejak. Rungono kene. Ya apa, Mas? Berarti sing tak kandhani aku wingi nane kok digawe. Iya. Ya jarine pucuke dikon naleni terus dibentuk pemburi. Mas Eko, tak kandhani wingi nane. Ben dak gelantong ngono lho. Tak kongkon taleni pucuke dibentuk memburi ngek. Wes bapakne Saipul kena jejak sih buru. Yo mulai iki tepak Mas Eko. Tepak apa Mas? Tepaknya sing dhuwur. Oboh. Iki golong-golongane tower tanggung ya iki wes. Kena kayak ganjel tower maneng lek rubuh. Iya Mas. Ayo langsung saja perkenalkan siapa punya nama sing dhuwur. Yang pendek apa yang panjang Mas? Oh. Dewe jeneng loro ndak pik dawa. Iya Mas. Sing ndak dhisik apa sing dawa dhisik? Sing cendhek lho Mas. Aduh lek sing cendhek nduk. Nyit. Kayong. Cendhek. Mas yo cendhek lek mesak nyit. Iya nyit. Nek weruh tikus kecepit niko. Yo nyit lek sing ndak lek sing dawa nduk. Sing dawa Mas. Yo. Nyit. Nyit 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 nyit. Aduh. Nyit, nyit, nyit. Aduh. Ihi. Yo. Ya pojor. Wis. Saipul ngadep memburi. Nek pas ngadep mengarep golong-golongan. Apa Mas? Wah, tepak temen. Alamat rumahnya, Nduk. Aku Mas. Iya. Ketapang Gilimano. Abu, adoh kono. Iya Mas, adoh. Kok Ketapang Gilimano iya, saya. Iya Mas, bojoku ilang di Gondol Seno. Apa nih senuke kocomu dhewe kabeh iku? Iya, Seno Segoro. Seno Segoro. Oh, pekerjaannya? Aku Mas. Yo. Mlijo. Yang di Mas Eko iki. Melijo. Iya Mas. Pegawai ini Melijo. Ya menawa sok esuk tutuk nyang kali semut ya iki wis Mas Eko. Ready setiap pagi. Aduh ready. Apa Melijo itu? Aku Mas. Iya. Sembuarang. Apa wanduk? Juangkep. Jangkep. Juangkep. Aduh iya wis. Sak jalu e. Sak jalu e Mas Eko. Iki tenang aja Melijo iki kembali ke tempat. Iya. Oke. Okay. Iya. Oh boh, lah iki tampil beda teman ini. Oke, sini saya. Mas Joko. Mas. Oh. Mas. Iya. Goyang, goyang, goyang. Iya. Goyang, goyang. Aduh. Hei. Oh boh. Aduh. Hei. Woi. Oh boh nyurek. Ih. Nah. Hei. Udah loh. Hei, Saipul. Aduh. Mas. Gini saya. Aku tak sepil sih. Oh sepilo. Satu, dua, tiga, empat, oh. Oh. Hey. Buka deh. Ayo gini. Baik. Untung gak ono Mas. Cah, pecah aku Mas. Masih yo iki rek. Jaluk sepil. Apa lontong. Mas Arif? Aduh, guyune rek. Apa sih Mas Arif? Mas si. Aku jane kate nyepil-nyepil lho. Iya, kok pengin. Nyepil aku sih ya. Iya, nyepil wis. Ya boleh nyepil. Oh, apa nyepil? Di pinggir salon. Terus iki sore kerucut. Nemetan kene koyo ana sik buru. Ndek gedangan. Iya iku. Aduh. Sepil mantan lho, Mas. Iya. Iki kakean cepil. Tanggapan 6 dino. Wis tua tuku kalung, Bu. Iki. Ya iya, jenenge biduane setia kawan, bayarannya mahal. Supin. Ya Allah. Mahal. Eh. Dalam sayang. Sera. Oh iya, sini. Kalunge iki pirang gram? Kalunge. Apa, Mas? Pirang gram, sayang? Iki ya, Mas. Iya. 100. 100 gram. Iya. Kayak ngindi kalung 100 gram. Oleh supingan Mas, pirang-pirang terapi iki sawerane juas. Alhamdulillah. Yo. Iya dong. Oke, langsung saja perkenalkan siapa punya nama. Aku Mas, yo, aku sayang. Tiara Mas. Aduh. Aku biduane tanggung loh Mas. Oh, biduane wong tanggung. Iya. Iki paling begudale Pak iya kampung niku yo. Banyak. Sing dikon ngarit biasa iki. Ya, nyen aku jaran. Oh, nggolongane dungaren rambuté mengarep rek.
Nanti. Eh, hey, aja begitu Kaira. Golek aku Mas. Iya Tiara jenenge. Pekerjaannya dong. Aku Mas. Iya saya. Ngemut. Iki jorok. Oh jorok Mas. Lah kok ngemut? Salah paham Mas. Apa saya? Tanggapane bendino. Iya. Sing kari 24 terop. Kari 24 terop. Kalem 6. Heeh, terus opo? Ngemut permen. Oh, permen iku lho aku dikae Mas permen Ardi. Permen opo saya? Permen Mas Ardi. Eh. Lah kok Mas Ardi barang iki kok? Ya Mas Ardi sing kekek aku. Oh, permen opo pentol? Permen pentol. Ilate dawa lek wong koyo ngene iki pancen. Ya iya Mas. Permen pentol oke. Wis ngono tok ya, Nduk. Oke, sayang. Nah, langsung kembali ke tempat. Thank you. Wis kakean sepi. Aduh. Obuh metu lanange. Langsung bolong-bolong. Hey! Mas! Pajaka! Hey. Oh, aku rene ya, Mas. Tuh, gedang kelutuk. Cok, aku gedang kelutuk apa iki? Hey, hey, hey. Beno, ayo kona, meletos meletos kona. Lanyap Tiara, wus, banci eblas kona. Tiara lo. Apa oh sayang? Lanyap sepil cara ini. Aduh sepil tok, paya sepil sepil. Aja buka kartu lah. Ini. Dalem Mas. Mbok di mending sorno titik. Oh iya ta Mas. Iya. Tapi kene aneh iki dak. Sepil terus. Sepil. Ya apa Hendra iki rek? Mbok. Mas Hendra iki. Eh, sampean ndak terus iki. Apa Mas? Kayak ono sing duwe alas kali semut kan si buru iki. Sing ndi? Ono si buru. Lah. Aduh. Diceluk. Iku Mas. Kulon apa niki? Kula kok sampean sampean ayo ya, aku iya mudune sik wis ayo sampean aku ta iya ke wis oh lek diceluk oh aduh nek ketok duwe gatel oh ayo barang ana iku eh kabeh kabeh ayo ayo kabeh kabeh ayo sing tepale mlaku nah iku ayo kabeh aduh iyo eh ambek goyang ambek goyang ihi mlebu wis mlebu mlebu iye sana gue 5.000 diket nonya hari-hari ini. Matur sembah nuwun. Eh Nduk, saya ingin ini. Genduk kan wis mati di sangon. Ya. Genduk saya ingin nyandi. Mik endi? Lah, ya apa kon iki? Mik. Kayak digawa modon sih buru. Lah, ndak ero sana. Ya apa yo? Tak ketela. Mik. Mike. Glete ono niki. Aja ngono ra Mas. Ndoh. Sepil ngene. Duduk sepil. Sepil mic-nya. Rungono ra? Dalem. Mas Yardise terima eno bali. Ya apa? Mike pancene Pak Gebit lho dadi cek bingung kabeh. Oh, surprise. Eh, belum tahu. Oh, perkara iki. Eh, mari disangoni. Iya Mas. Dungakno. Dengananya apa? Loh. Ya seger waras ngono lho. Amin. Muga-muga mari duwe gawe iki rezekine tambah akeh. Tambah lancar. Kemantene dadi kemanten sing awet sampe tuwa. Sakinah. Oh, sakinah mawaddah lan warahmah. Amin. Ngono dinei seger waras kabeh sak keluarga. Ayo genduk sing ayu.
Langsung saja perkenalkan. Aku Mas. Iya sayang. Jenengku Erika Mas. Api jenenge Erika. Erika toh. Iya. Dan no kepanjangan nih. Dan no we Mas. Soalnya di kene wis weruh kabeh. Apa maneng Mas Rio? Sing weruh iki Mas Rio toh ya. Iya. Oh iya. Oh iku langganan anak embong kembar loh. Hei. Kok ono Mas Rio iki rek? Eh ono maneng baling yo. Hah? Mas Wisnu. Wisnu. Oh iku bose iku Mas. Iku. Iya. Cok. Aduh. Mas Wisnu sepil dong. Aduh sepil maneh. Oh sepil. Duh. Oke jenenge Erika. Oke alamat rumahnya dong. Apa? Bonjol melo air. Bu. Alamat rumahnya. Aku Mas. Yo. Jember kencang Mas. Apa rodo ado kok jember. Tua di Uber tiba Ben. Tiba bencong. Oke, pekerjaannya dong. Aku Mas. Iya saya. Tukang gali Mas. Kok tukang gali saya? Gali kuburan. Golong-golongan nih penjaga gawang yo iki wis. Wis. Iya, kembali okay ke tempat. Oke. Duh. Yang di sing situ rek. Hey. Ayo goyang, goyang, goyang. Kok tepat temen jadi aku. Eh, lek wong ayu iku sing bener jogete iku nduk. Aduh, bokonge rodok melorot wis. Aduh, mama kesirep. Hei, tangi. Wah, sahur, sahur. Apa mama iki rek? Wah, sepil mama. Eh sepil, sepil mama. Ayo. Eh dok, lek wong ayu iku sing lemes ngono lho. Ayo, coba tak rayu nih sing iki ayu. Hey. Sampeyan ngono lek ngrayu bojone biyen Mas Iko. Masa dijentit ngono bokonge. Sing enak sing lemes ngono. Kena telabuk. Aduh, mbok sing bener apa? Iya. Iya. Aduh. Hop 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 hop. Arep. Eh. Eh oh eh oh eh oh. Eh, aw. Eh, aw. Ayo gelo. Ih, aduh. Ayo terus terus terus. Oh, iya. Awas awas awas. Aduh. Apa maning iki? Ada. Ayo. Ayo terus. Ayo. Ayo menang. Menang, menang, ayo. Ayo, ayo. Ada, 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 ada. Ada, ada. Oh. Hei. Ada, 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 ada. Eh, oh, eh, oh, eh, oh. Hei. Hei, aduh, lalu. Aduh, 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 aduh. Hei, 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 hei. Ayo, halo, halo. Hei, hei, halo, halo, halo. Halo, ho, ho, ho. Hei, ho, hei. Yaaat. Ayi. Eh, angin, angin. Opo? Beledos. Beledos. Aduh, bene. Eh, ini Gus. Sama ini kaya opo? Biung dek. Aduh. Aku saking gak iling-iling. Opo? Main dek omay dulurku dewe ini waduh. Omay siapa gini? Aduh rusak sih. Tapi omay siapa? Rusak.
Omai sopok ini. Tak sepiro panggule dek. Aduh. Mudune. Aduh. Geledem. Geledem temenan. Boyok miring sisi. Sampean pindaan. Neku. Apa apa? Ketemu ledus. Iku. Iya. Aduh dek. Ya untung ae. Ya apa cak? Wong kono sing tak mutuno. Ha. Adik cilik sian. Iya iya. Oh, eh. Masih cilik sih te ingu be. Mak ni ngono. Iya. Masa. Oh. Kene dik, ya apa maneng ya? Awak winginane nakono wong. Terus lamaran. Ha. Ngomongin niri wedoke. Kayak apa? Aku ndak arep. Nah, terus salahe wong iki cilik. Ha, terus. Rodok tuwek aku ngomong terus. Ngomong kayak apa? Tuwek wangi dek. Ah. Terus ambune kecut. Iya. Ya. Tapi dada diopo. Ya apa? Wong lanang dek menang milih. Hmm. Ilang situ. Kari situ. Tukul enam. Eh. Daru. Daru. Pacarku sing. Sing cantik sing ngontok iku. Sing endi? Sing endi? Golen, golen no. Nang kene, Dik. Iya. Entan ana kene. Iki nek sampean. Iya. Opo? Kok gedhe ngono? Otake iya gedhe. Akeh gendongan akeh. Jarene wong tanggung kene. Ah, bangkunge gedhe. Iya iya. Jajal gendongan lek kuat sampean. Opo? Akeh jajalan lek kuat. Aku. Iya. Gendong sampean. Cucuk ngono. Kok warung? Sakjane tak gendong mbek kowe. Terus lha kok ono kuntil? Kuntil lana? Iya. Oh. Blaen. Kene sayang, apa sih, Mas? Karangan, karangan. Apa rek? Pas bojone wong digawa iku maring arek-arekku. Apa? Kresek-kresek. Mati bojone tanggane digawa. Eh. Apa? Aku krungu sik buru kok ngomong nanangan, nanangan ngene. Ayo ana wong liwat iki lho ning kebuan. Oh. Ngono. Oh, apa, Mas? Mas. Hei, sayang. Aku ngenteni sampean mulai mangan ning kene. Sampe kok suwe temen ndak teko-teko, he? Sepurane, Dik. Sampeyan mana-mana jalan sepura, mana-mana jalan sepura, he? Sing wingi saya jalan sepura, saya jalan sepura mana? Ya apa sampeyan ki, Mas? Eh, jam pira iki wisan? Mang semoyo jam 7. Saiki. Jam 9, he? Lah iya. Apa dak kaya aku gedangan sing repete gedangan kono mulai, Mang. Kan enak wis lebih pira. Aduh. Omongi kaya wong entek-entek ae kok. Dek, dek tak rabi, tak maru, dek, tak maru. Kok belanjane tak jajani, belanjane tak padakno mbek sing iko. Waktune tak padakno. Eh, catane apa? He? Wis. Wis. Aja nemen-nemen sampean Mas nek kaya harapan aku, Mas. Wis, sing kecuput. Mas, loro, Mas. Apa nek loro, Mas? Oh, koyo ngene ya. Oh, kan saiki koyo ngene. Tak selingkuh, ha? Selingkuh. Ayo. Tak ada selingkuh-selingkuhan.
jongor kon teko garangan muni saiki kon. Garangan iku teko we. Jongor kon. Apa garangan? Kon. Kaya garangane sing dianu. Senaan iki lho, he? Sepil dong. Kok kaya krewe sing tebu sing goleki. Dadi aku tak buak. Kene lah, tak omongi. Sampeyane lho aja kesusu ae ngamuk. Lho jenenge cemburu lho, Mas. Heh, iku mau nang aku tombo tawa wedhus. Iya, tak takoni. Waduh sih lanang mau wedok, wedok. Iya. Nah, beneran, iya. Bebekku butuh no. Tak tunggu bebek waduh sih, waduh sih wedok kan. Lanang ikono. Tuh, lanangnya di kene. Iya makannya sama nojok suke kerai. Marane, waduh sih tuh. Mas Nendi sirin atau kutu-kutu Mas! Mas! Mas, saya ingin nyeris jalan dua katanya tuku wedus. Saya ingin nyeris teko. Balik sih, aku tak jauh wedus. Lenggo, kunung. Mas! Mas, tak teko-teko Mas, ala cinta! Aku kangen cium. Awas, aja tukaran tok ae lho Mas, perkara blonjo ya. Kene. Sapa iku? Sapa? Sapa? Sapa iku? Duh. Duh. Kene ta. Iku mang sing duwe wedhus. Jarene wedhus sing kereng. Aku dikokon JP. Aku sik ngomong tok iku. Gak apa-apa aku. Menang. Bali oh. Ya iki weduse. Apa sih Mas? Saman jare sik buru kate pamitan kate njokok sepeda wis teko maneh. Kesuk kan dino Minggu. Iya, iya, terus. Kesuk tak kerno jare kate nang mall kuwi bucu yo. Iya, dudu sing kobongan iku mall lho ya. Umpama sampean tak wehi Bat ini wedus 2 juta tuh kok. Oh, cukup ya Mas, cukup. Ayo Mas melaku Mas. Mas, Mas, dibalani maning. Mas iku sapa sih? Bojomu kututuk. Tak kandani. Aku lak wis kondo. Saiki kok nek njebok bojoku ayo tutur romantis sani Pak Dewe. Nek nyene kututuk bojomu, nek aku nyene bojomu. Ayo! Loh, kon gedok. Cemburu. Ya iya. Loh, Mas. Boleh kok ndak iso ta golek lebih koyo iki. Sepurane ya, Mbak ya. Iya. Karo potongan koyo ngene ya. Iya. Sak truk rong truk nemu aku. Kagih, sepil. Boleh, ya. Sepil dong. Sepil. Sepil. Tak tinggal nyenduk kok. Depan Rono. Apa? Le. Nek Rai kon ngenek le. Ya apa? Nek Rai bojoku elek. Ah, rambut le. Iku kono wong tok gaul niku. Lah, tapi kan untune jangkep, ndelok. Lah. Lah untumu. Bodho aku. Iki sing umur 2 bulan. Apa? Umur 2 bulan. Sing durung metu. Sing cilik sampeyan. Iya. Oh. Sama ini kok wedok apa? Enggak wis, Mas iku di anu digendong. Aku njaluk kaya lumba-lumba. Ayo kaya lumba-lumba ya. Ayo. Oh,
Lek. Eh. Kenapa? Apa? Ndak sibuk kayak kintel, Lek. Kayak kodok kintel. Duduk. Apa? Biasa, Lek. Ngono iku. Oh. Iya. Ya apa maneng iki? Awas loh. Eh. Wis, iki gara-gara pedus iki. Ketahuan iki engko. Wah, oh, lakoni ketahuan kini Pak De. Rambutmu iki salah wis kuning wis tuwek iki. Loh. Apa? Kuning iki duduk krana Angkone awake iki sik wingi teko. Oh, sik wingi teko-teko ndi Pak De? Kulo Thailand. Oh, teko Thailand. Oke, okay. Matur thank you. Ya apa? Matur thank you. Wis, oke, langsung. Wis, sampean langsung ke depan. Ayo semoking. No, no, you le. No, yo. Bekena korset. Digebek enak dikukur beset. Ya, dikukur beset. Oke, okay, langsung kembali ke tempat. Aku yo, pulang. Pulang. Oke. Okay. Oke, okay, kembali ke tempat. Ayo. Ih, sik kurang. Oke, okay, ayo gendongku sing ayu-ayu, rini kabeh, maju kabeh, jajal dikei lagu si Jiai, sing enak. Yeah.
matur, thank you, matur sembah nuwun genduk sing ayu-ayu. Soale iki waktune wis cukup genduk sing ayu-ayu. Bali-bali nang panggonane dak diganti tari rampak barong. Yo! La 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 la. La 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 la. Oh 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 oh. Kataan para rawuh panjenengan sampun pirsani nggih menika tari happy so happy saking keluarga besar Reog Setia Kawan pagelaran ingkang angka 3 para rawuh panjenengan kula tur pirsani pagelaran sak lajengipun